Mila kangge Bapa Rai, Bapa Madenan Odal kita aturaken. Monggo. Sugeng rawuh kangge Mas Musawin Damarang nggih. Halo, halo Pak. Bapa Rai, monggo kali Bapa Madenan. Bapa Rai kali Bapa Madenan. Monggo jejog kita Bapa Rai Bapa Madenan monggo. Kita kalau kata rekaman pun, Mama Arya, wonten dalam gedung badan, supaya paling lagi Mama Arya, wonten dalam gedung badan saking Mas Omek. Supaya paling lagi Mama Arya yang wonten gedung badan saking Mas Omek. Matur nuwun. Ayo kanca tumandang do suka-suka kakung putri manunggal dadi sawiji. Ayo padha gawe panglipure sing beksa guya brungkon ore luhuring budaya sanika rawitan nyumarga larat ingkang nami dipun sesepuhi Bapak Ratno pribadi. Mugi-mugi budaya ingkang lestari rina wengi rahayu salami-lami. Ya iyo iya iyo yen golek bocah sing setya satuhu jebul oleh setya satuhu. Aduh aduh lomo
dadi pramugari lah kok oleh tukang patri aduh Rama arep madang Rama jangan terong wis ora ana sing itir terong arep madang lawa jangan terong Rama yen aku lek kaca seneng serong sing penting ana wong aduh oh Mindo lawo-lawo uya arep mindo lawo uya Rama ya yen golek kaca sing dadi lurah oh iya ya iya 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 kaya ngene rasane tete kaya cendek dibungku rawon sing manis kanca kancaku kaya ngene rasane wong nyambut gawe kaya wayang digawe lakon oh iya ya iya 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 tak suwiri dadi selawe cukup papat karisa likur tak pikiri ramelu dowe ora liwat mancing sedulur iya ya iya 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 di gunung di sana gunung tengah-tengah bunga melati sing manis gue sapa sini bingung di sana juga bingung memikirkan si jantung hati itu pil berkasih mata pengaggone selae aseme ora digawe-gawe suarane lala kae kawase nyoto ababar asporo tanpa kanggo saya jatra iba-iba ae anda kintut kita kintut bapang ajaku sing petik rayu nanging bangsa agawe rayu Siapa